nanging kedah saged medharaken ingkang sinebat Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Iya. Pun Kakang bakal anyaguhi medharake. Kajawi saking menika ing angka kalih kadang kula pun Jambu Mangli. No kadang kula nggih Yayah Rena. Menika ngamontenaken sayembara perang. Nadyan paduka saged medharaken Aji Sastra Jendra Pangruwating Diyu. Nanging nek paduka mboten saged ngasuraken kridanipun Yayi Jambu Mangli. Kula kinten nggih radi rekaos kados pundi Kakang Peremban? Umi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Derkincanging ritang mawe gandrung. Barang katukir moyak mayek. Jegrek Yayah Tugu Sinukarta nggih. Sang Prabu Sumali Raja ngantos ewet pakewet. Dene ora arsa ngrangkani. Dereng ngantos paripurna dene sami bawa raos. Drajak-drajak saking pasif Banjawi Ditya Jambu Mangli landang bekal Wisrawa. Jambu Mangli! Jambu Mangli! Yang Pantara Ratri among cepa pungkulun tanuliwan kaeksi mila katur kang cundamane sasatrageng ulun kang sumembah Ladalah. Aku wis ngerti yen to kuwi pendhita Deder Penyu. Kowe Begawan Wisrawa. Ya pancen kepara nyata Jambu Mangli. Kowe kadang sak peguron kelawan Kakang Prabu Sumali Raja. Aku wis ngerti gregeting atimu. Yen to pancen kowe bakal nglamar kelawan Pulunaku Sukesi. Ngerti ya Wisrawa? Sukesi kuwi mau tak tekake sayembara. Nadyan to pamane kowe bisa medharake Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Kuwi bebono panyune Pulunaku Sukesi nanging yen kowe ora bisa ngasorake kridane Jambu Mangli. Sengara kowe bakal mboyong lawan Sukesi. Jambu Mangli kawruhana tekaku ana praja ngalengka iki
mung kepingin ngraketake balung apisah. Ora pojo-pojo jroning atiku bakal golek mungsuh. Malah bisuwa. Negara ngalengka kelawan Lokapala nyawijekake tekad kanthi dhaupe Sukesi kelawan anakku Sidanapati bisa ngraketake nggone kekadangan. Wah! Kowe golek gampange. Golek kepenakmu dhewe ayo. Yen to pancen karo kepengin boyong Sukesi. Langkano bangke di Jambu Mangli. Jambu Mangli yen to pancen karepmu mengkono sejatine aku ngeman. Nanging yen to pancen kowe ora kena dak iman, ya wis. Sak budimu ayo. Tak ladeni nadyan to aku iki wis lalu yuswa ora-orane yen to aku bakal mundur nandingi kridamu. Bajwak kokot getemu wae.
Kadangmu padha randena becik besok amendem baris kang prayit nawya saranta wong ing wara ati Remban terus putih ketinggalipun kadingare saged dipenemban kok ketinggalipun ngeman kalian mengsah Petro kula panjen rasaku iman aja nganti kula warga ngalengkon maiti was nanging dlarung berung karepe jambu mangli wah pancen pun kondang jambu Bangkok niku jambu mangli nggih jambu wer pancen elok tenan niku kondange jambu mangli niku pun ngalahke wong pirang-pirang anggere ajeng ngarah kalih bojone Yoyok niku pun Sukesi lah iya iki padha jenenge ora pun mesti kathah para raja para narpati sing dadi tiwas saestu Penemban boten sademan nggih Penemban ndaratur kula pun dirampungi mawon mengkono ya Petro nggih pun nglabuhi anak kok ajeng pripun ya wis mingkir tak rampungane dina iki